Pandhita Karya Wangsit Pindha Kumbang ngisepa madu sarining tawang susangin ngendikane nyewang kaliyan kangkung paksi mebar Wilaheng awit namastu Purama Sidam Aum awit namastu Purama Sidam silat mringgiwang jagat karono sirang tondo kawisi sanding bisana sono sinamung nang lupus tumaksir stantun lambang budut jinantur tutur katrata tulatulat mring radeng marabdiya winusudha trengkang dinama dama pinarti tamping lalata mangkiwa teka pasananing Gopita tang renggeng mralambang patumpa-tumpa marma panggung samur wengkata sedebyar dumading Hayang Purwa Purwakaning kandha larut nuting basa dungeng gunung Musurasa yen narasaya karos mulajari dohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma angil kaca jarweh wusra kaucang carita lebet wis kagelar jroning pageliran ya Gusti Jatara mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Ndarung nyawang kartika wis kinurba dhateng kawasa sahari ratri angitri pawana purwateking dosila gilir gumanti temat dadya petanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkarto ya sini rambun Toyo Jawa pating rembyak dadi padang kutu ketualang atogo burononom yang buruntu dado beranan tanpa wicalan padang terpangan senari sanggiwang renanggeng sumur bawane jagat munggung jagat witantuk mungup-mungup munggung kalingan kerabang rangah lamun kek saya dilat-dilato bumi saya tangu sumur sanggiwang aroko katon semblak kanan kena bangesmu jenar kaput bawan senari sanggiwang basonlo tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung kang biru moyo-moyo pojeng gunung kini mulan bentanu kasino ring merabancono lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanu tawis tangu soleh kawula tasih dene luar songo buku karep Tegal Sawahe angluhur silur tatana mendotes nambi sendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Argasaya tangu saya inggil wis katon meluk sinari jagat durung gegep lapapan lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samyur budhyata rebut jarpa kukuwung prandri tatan wonten ingkang amat dari kuwung praja negari yang suwala bumi nuning negari tanantuk kali 1000 jangkep tinega krana negari suwala bumi tumatu saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating mangal kapantara ning Cakrawala
Pada-pada cakreng wisesamane grembeng jurang corong kinepung nggo serong kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasra jembar gebekaning pasir gumlarung garis pinggir. Tanem tuwuh angrembuyung royo-royo karang kitri. Rower-weron kalopo bumi subur pasiden mawur satengah tinandura. Tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak lengguk lampahe toya mijil saking sendang-sendang muning nirtani. Iline pinara-para nampi wadhuk binentung-bentung kinarya ngeleni sawah yuang pategalaning Narakisma. Mokal panguleng tetane bebasan datanana bumi sanjeng kangkeng selo. Sedaya tinandurang kang murakabi pandya Bathari Sri anggelar pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan gopol wijeng kang ngrebuyi godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglun pitandhe. Polo kependhem, polo kesimpar, polo kumantung sadotan kucewa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya tingwen sansaya ngrembaka lampun siang samulang gelaring panggonan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Datanana carane kandhang brancing palang lapet tepi saking tindak Durjana Juti samya sayek seka kapti akar nusa bangsa tuwin negari ing swala bumi. Kenging pirasaken negaring swala bumi laku semalagi mancing marang jaman Jana Panjang Punjung pasir pawukira jinawi Gembah Ripa Karata Tata Turaharja dasar negara kang gedhe bore padhang jagati dhuwur kukuseta tata kuncarane turut kasusuring manca praja sinanta wau ingkang asta pusarane dil bangsa negari ing swala bumi menanging den ucapna dosa namaning Sang Nata. Dosa 10 namung wis mestani jejuluk Sang Prabu Turangga Yaksa, ya Sang Prabu Turangga Geni, ya Kuladara Geni. Narendra Yaksa pengawak buta, arep praseksa. Lenggasaning samadyaning Damarjana yen Cinandra Nitra Markata Lesraya kembar. Tutungge menga yayaleng ing Agutaka. Siung nyokang mawingis-wingis dawani sak konjur. Sang Prabu Turangga Yaksa arsa medhar sabda pangandika nglempaken sangjaring para kawula dasih miwah sangjaring para pinsepun ujung negaring swala bumi ingkang katon nenggah nenggih tetuangganing mrejen karing swala bumi minangka pujangga miwah nujung Pandhita Abas Raseksa anenggih Sang Tapa Begawan Guru Yaksa. Sang Tapa Begawan Guru Yaksa mengeraken plenggahipun ngrangkanata negaring swala bumi anenggih Sang Rekyana Patih Singa Mulan Jaya arep didemper marang datanana bane walang alisik Sang Yapura kawula sami wegandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasa tetepan dunggul datan perselo labet sakadheng para sibu ing jayam bludak gendera rontek umbul-umbul kegitrangan danu yai monting mangsa labu paing mekar menti jamur barat ing mangsa rendeng tumbeng ngrapka jati ngarani mangsa katiga parantine tinggal tideng sinumataning pasewakan negari ing swala bumi nadiwan keudhuhan datan ngobah samira datan mampah kapi arus mangsa araning pradangga mewah panglik lan pamahinging waranggana sikur murwani pangandikan dadaku mangguli wijiling pangandika Sang Prabu Turangga Yaksa ingkang jaring kawedharing lisan makrumping sangjaring para kawularsa ing sekpisa wandhe. Latala Ong dedian kala rudra Mas Pati Raja Dewaku bujreng-bujreng iblis lanat padha jek-jekan
ora mengkata dhisik Pate Singa Mulang Jaya ayo ndadekake kaget sira ingsun biji ana ngarsaning manira pekendira Pate Singa Mulang Jaya Pate Baunuk-unuk ninggi Dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Dewaji Gusti kula sinuwun Prabu Turangga Yaksa sinuwun Prabu Turangga Geni paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi kepatyan pun Singa Mulang Jaya sinuwun kepareng kula cemadhong dawuh timbalan paduka ing jawi sanget watosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng kula sampun sowan wonten ngarsa paduka ngadhep ngersaning sinuwun Prabu Turangga Yaksa manahipun ingkang abdi kepatyan tebih saking raos kemarasan sinuwun baunuk niki ya Pate Singa Mulang Jaya kadiparan anggon sira ndak percaya minangka dadi batal wakiling ingsun Pate Pranata tata rakiting kaprajan negara ing Swala Bumi marata diake aturna kelawan panjenenganing ingsun samendhang aja nganti ingkang karemben Pate menawi padukan ndang ubat tata rakiting kaprajan negari ing Swala Bumi tarnentu sadot pan badhangun siwani sinuwun para kawula samya sayek saeka kapcakon uring nusa bangsa tuwin negari ing Swala Bumi mandhapipun dumateng para prajurit ingkang boten kendhat anggiya tansah gegeladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata ingkang abdi kepancan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna sinuwun ya gawe marem aturmu teka jangkep ana ngarsane panjenenganing ingsun Pati maremane tumindak kang utama tindakna selawase urip Pate Singa Mulang Jaya mriki sampun paduka dawuhaken tartentu kula boten badhe suwala sinuwun nanging delengan sasampunipun kepareng ingkang abdi kepatyan pun Pate Singa Mulang Jaya ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Turangga Yaksa sinuwun Prabu Turangga Geni ya sira atur bekti kelawan panjenenganing sun ora liwat pangestuning sun wae tampanana Pate baunuk-unuk niki sampun sanget anggen kawula pundi mugi dadosna jimat paripendhahing kasantosan lair lan gesangipun ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya sinuwun padha tatanan barisaning para wadyabala kang padha gandung sebo aja nanganding kang padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining pasewakan baunuk-un menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe mangestu padha dawuh paduka Sang Dewaji sembahan kula kawula nuk niki Dewaji ora menggota dhisik bapa penemban Guru Yaksa anggon jeng paduka bapa penemban Guru Yaksa ndak piji rawuh ana ngarsaning ingsun ana ing praja ya negara ing Swala Bumi ing Swala Bumi bapa penemban muga rawuh paduka bapa penemban Guru Yaksa mangke sartane methoake karaharjan rawuh bapa penemban Guru Yaksa bapa penemban ong mastuna mesidam sekaring bawana langgeng kawula notno ninggih anak Prabu sakalangkung paduka anak Prabu Turangga Yaksa miji dumateng wiswanipun ingkang bapa pun Guru Yaksa nggih wilujeng sawanipun ingkang bapa tan manggalangan setunggal punapa kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi katur wonten ngarsanipun paduka anak Prabu Turangga Yaksa bapa nemban Guru Yaksa iki sampun kula tampi wis ndak tampa kanthi asta kekalih ora liwat aku ngaturake basaku aturke ana ngersane bapa penemban Guru Yaksa anak Prabu kawula nono inggih sampun kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu nuwun mangke ora menggota dhisik
Bopo Nemban mesti waya gawe kaget rawe Bopo Nemban daturi rawuh prapta ana ing negara ing swela bumi gawe kaget wondene ingsun nganake pasewakan ingkang bene kelaradan sing wis kelakon Bopo Nemban Guru Yaksa nuwun sewu anak Prabu boten kateges ingkang Bapa menika cuman raka matur wonten ngarsanipun anak Prabu Turangga Yaksa nanging manci leres limrahipun tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Bapa inggih ingkang Bapa pun Guru Yaksa awit kula kabiji sowanipun mangarsa wonten ngarsanipun paduka Sang Sinuwun Prabu Turangga Yaksa nggih prasasat kadhe dening entosi sleming palwa gabus kumambanging Sela Kresna anggenipun ingkang Bapa kabiji sowan wonten ngarsa paduka malah samenika gandeng ingkang Bapa sampun marapta wonten negaring swela bumi kepareng ingkang Bapa cumadung dawuh nungsung pawarta menggah wigatosipun menapa wondene dinten sakmenika paduka anak Prabu Turangga Yaksa ngawontenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun nggir anak Prabu Turangga Yaksa Bapa Nemban kula nuwun sewu sing gedhe pangapurane Bapa Nemban nuwun sewu ternyatane nggonku nganake pasewakan iki mung bakal ngrembug sartane sapirembagan lan aku bakal taren karo ngarsane Bapa Nemban Guru Yaksa babakan pangunuk-unuke manahe Prabu Turangga Yaksa Bapa Nemban yektine ingsun iki gandrung kalawan sawijining wanita nanging kucewaning ati teka aku ora bisa ngasuhake katresnan sartane aku uga ngrasa yen to aku ora bisa ditresnani dening wanita ingkang ndak gandrungi ya wanita ingkang banget ndak tresnani Bapa Nemban nuwun sewu anak Prabu damel kejot ora sing manahipun ingkang Bapa teka paduka menika sampun madrek Nalendra Binathara wonten praja negaring swela bumi teka sak menika sampun kepengin namundhut garwa bombong kang tanpa upami nggih jernyatanipun sadanguning wekdal punika kula menika namung angudha rasa babakan benjang punapa paduka anak Prabu Turangga Yaksa badhe amengku suwijining wanita minangka garwa prameswari ingkang anjejere lenggah paduka anak Prabu Turangga Yaksa wonten praja negaring swela bumi wekdal sapunika paduka anak Prabu Turangga Yaksa sampun badhe amengku suwijining wanita ingkang Bapa rumajeng sanget nggih ingkang Bapa estu sarujuk sartanipun jurung pandonga miwah pangestu anggen paduka badhe mengku suwijining wanita nanging nuwun sewu kula badhe nyuwun mriksa teka paduka anak Prabu Turangga Yaksa paring dawuh bilih boten saged tresnan tinresnan kalian wanita ingkang paduka gayuh lajeng sinten teka paduka paring dawuh mekaten sinten wanita ingkang paduka gayuh menawi putri saking negari pundi menawi putri Nalendra taman keputrenipun wonten pundi lajeng menawi Atmaja Pandhita lajeng endang sinten sesilipun menapa malah paduka gayuh sawijining widodari lajeng Bathari sinten kayiwanganipun wonten pundi Bapa Nemban yektine dudu kok wong liya ingkang dak tresnani sartane dudu kok widodari luwe-luwe putri saka salah sawijining pandhita babar pisan dudu nanging ingkang dak tresnani ora aliya kejaba mung Dewi Wersini Bapa Nemban
dasare aku ngandhakake sartane aku ngendika yen to cabaraning gawe nggonku bakal mundhut garwa kelawan Dewi Wersini amarga Dewi Wersini wis kawengku garwa dening nata ing Lesanpura ya kuwi Prabu Setyajit ya Prabu Grasena mula kang saka kuwi cabaraning gawe aku kalah dhisik nggonku mengku garwa sartane kepengin mundhut Prameswari kelawan Dewi Wersini Penembahan kamangka wis lair lan batin wis sebaya mukti sebaya mati nggonku nglakoni katresnan kelawan Dewi Wersini walau sawetara wektu ora kepanggih kelawan Dewi Wersini malah saiki wis aramban-ramban katresnan malah wis kelakon mangun bali wisma diwengku garwa dening Nalendra ing Lesanpura dening Prabu Setyajit Bapa Demban aku njaluk iku pamrayogamu kepiye carane wae Mbuh Karti sampe kasrana apa wae aku kudu sumandhing kelawan Yayi Dewi Wersini merga wis ndantepi prasetyaning atiku yen to aku nganti ora kelakon nyandhing Dewi Wersini luwung aku ora nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan endahe lintang beberban nuwun sewu anak Prabu sampun kantos kangge pingkeng bapa Koma wantun lancang matur wonten ngarsa paduka anak Prabu kagat sotaning manahipun ingkang bapa nggih sareng midhangen pangandikanipun anak Prabu turangga yaksa bilih badhe mundhut sartanipun mengku garwa dening pun Dewi Wersini nggih tiyang ingkang sampun kawengku garwa dening tiyang asanes menika mboten kenging dipun rusuhi jernyatanipun panjenenganipun Dewi Wersini menika sampun mangun bebrayan agung sampun tentrem gesang kalian Sang Prabu Setyajit ing Lesanpura nanging aku trima mati Bawa Demban yen ora sumandhing nglawan Yayi Dewi Wersini nggih nuwun sewu pancen kula mboten maiben kula mboten maidu tiyang ingkang sampun gandrung-gandrung kapiandhem kaliyan sawijining wanita tiyang ingkang nedheng lampahe katresnan menika abotipun awratipun menika kayata dene tiyang ingkang nyangga bumi nanging kula nuwun sewu kula jarwani sampun ngantos ing sakmangke paduka anak Prabu Turangga Yaksa gelo ing tembe wingkingipun awit mbok bilih paduka kepengin mengku garwa kaliyan pun Dewi Wersini nggih menawi ndaraturipun ingkang bapa kula aturi amurungaken kemawon gegayuhanipun Bapa kegayuhan paduka anak Prabu Turangga Yaksa anggenipun badhe kepengin mengku garwa kelan pun Dewi Wersini ingkang bapa tansih ngeman kalian jengandika paduka awit mawi ngantos sakmangke boten kawurungaken kegayuhan paduka anak Prabu malah namung badhe ngembet dhateng karaharjanipun para kawula ingkang boten mangertosi kenthang kipuling lakon. Tur malih kula nuwun sewu. Jejeling Nalendra paduka menika minangka Nalendra Gung Binathara. Sugih Herbondo Bandu kula kinten menawi badhe gayuh wanita Joko titah sawantah Najanta Widodari badhe kagayuh dening paduka Gusti kula Sang Nata anak Prabu Turangga Yaksa sampun ngantos mengke malah gerus kawontenan paduka mung merga ngrusuhi bojone wong liya. Kula mboten namung ngandhani dumateng paduka anak Prabu
awit kula ingkang minangka dipun sepuhaken dening Paduka anak Prabu kula matur supados sampun ngantos ngrusui bojone wong liya mriku kula ugi mejang kalih kawula sing padha nabuh niki. Iya Bobo nemban yo awit kula nuwun sewu setya bekti kalian setunggal garwa menika awrat menika larang pitukonanipun setya bekti kalian ingkang setunggal siji ya sawiji ya siji sing dirumat menika angel ing nglakoni ning nuwun sewu nek pun kelakon wah baya nikmat urip menika nggih pramila kula aturi murungaken kemawon sok au denggolmu melocot geleman ya pramila kula aturin murungaken kemawon gegayuhan Paduka anak Prabu Turangga Yaksa sampun ngantos ing mangke getun tembe wingkingipun penebahan wonten timbalan ora bakal ndak urungake taunana windanana senajan to kepiye wae kanane Prabu Turangga Yaksa aku bakal ngudi sartane ambudidaya kepiye carane nggonku bisa mengku garwa dening Dewi Warsini Patih sing Mulang Jaya wonten timbalan sinuwun para togage maju aku arep njaluk taren karo kowe babakan pawarta binetomba bakul sinambi wara sing wis tak tampa mati. Nyat langening halang nyaran kelaman lan muncara Nunamin pasang kaliman tabit nebinong loduni demaweng tawang tuwang sinuwun Paduka miji dumateng ingkang abdi pun Patih Singa Mulang Jaya kula nun wonten timbalan Paduka Patih Singa Mulang Jaya anane aku nimbali kelawan sowan mundak piji supayane kowe maju iki aku mau ngarep kandhakake babakan pawarta ingkang wis ndak tampa lumantar Nyai Menggung Secanama pawarta ingkang wis binetombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna Patih aku nampa kabar kalamunta Dewi Warsini wektu iki malah wis ngandhut jabang bayi ya wasesaning Jawata kamangka wis ndungkap Sabta Candra iki mengko aku nampa pawarta yen to Dewi Warsini bakal laku siram jamas ya nindakake upacara siram jamas nanging miturut kabar sing tak tampa nggone Dewi Warsini gelem nindakake siram jamas kalamunta
dheweke dipinangkani ingkang dadi rubane Pate nuwun sewu. Lajeng rubanipun Dewi Wersini anggenipun badhe nindakan siram jamas menika menapa sinuwun? Dewi Wersini njaluk panggil rupa. Dheweke gelem nindakake siram jamas. Watonto Dewi Wersini lungguh ana ing gigiring Saldula Seta ingkang bangkit tata jalma. Mula gandeng wis ndantepi kepiye saranane aku utusan karo kowe kepiye caramu lemu arep ngreka daya supayane Dewi Wersini iso kelakon ndak wengku iso mbok boyong ing Praja Negara Swala Bumi Pate Singamulang Jaya. Kagiat risang kapirango rinanggul kinembet ka ambet dosang retnaning bawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang kutu garing ya kitu kang ana sing jas jagat pangesungkur wayapur jagat sinuwun nuwun sewu. Sejatosipun pawarta menika ugi sampun ingkang abdi pun Singamulang Jaya tambi. Awit kula menika ugi sampun menggalih babagan kados pundi anggenipun badhe minangkani ingkang dados rubanipun Dewi Wersini. Banjur kepiye saranamu? Nggonmu bakal mboyong Dewi Wersini. Kula aturi Mas paosaken dumateng kridanipun ingkang abdi kepatihan. Lan ana kula nyuwun wekdal sawetawis kula badhe laku tapa brata meminta wonten ngersanipun para Jawata. Kowe njaluk wektu arep talabrata. Sinuwun. Mboten ketang tigang kedheping paningal kula aturi Mas paosaken dayanipun ingkang abdi kepatihan. Ndasu panggake wate tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asapi Malenging cipta Sang Rekyana Pati Singamulang Jaya meminta wonten ngarsaning Jawata babagan kawonten ingkang badhe den lampahi den tindakaken dening Sang Prabu Turanggayaksa. Nalika semanten meneng-meneng datan laku talak brata Sang Rekyana Pati Singamulang Jaya malah matek aji ya mantak aji cara tembunge Kyai Pardi. Nalika semanten ical wujuding Sang Rekyana Pati Singamulang Jaya wonten wujud Sardula Seta badhar Sang Singamulang Jaya tanpa rumpakan. Tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Latala kowe kok malih dadi macan putih. Lah nggih niki to rubane. Niki sing dados rubanipun Dewi Wersini. Pate wonten Jawa.
Ya bener. Sardula Seta ning Kresiken. Parengipun malah kaya kucing. Kucing putih niku biasanipun kucing putih menika oon sinuwun. Nanging mungkin dados ing kamuningan kula mriku sampun salin rupa wujuding Sardula Seta ingkang sakmangke dados rupanipun Dewi Wersini. Banjur kepiye sranamu arep mboyong kelawan Dewi Wersini? Badhe nyuwun pamit kula ingkang badhe merpegi kawonten-wonten negaring Lisanpura. Dewi Wersini supados lenggah wonten gigiripun ingkang abdipun Singa Mulangjaya. Tumuli Dewi Wersini badhe kula cidra kula beta sowan wonten negari ing Suwala Bumi sinuwun. Latala panjen pinter. Ya munggonmu malih dadi macan ngidahi dak suket. Malah kaya teng Taman Safari niki. Ngajeng kula ganti werna ireng. Iya patih iya. Non. Banjur mangkatmu besok apa? Mboten ketang sampun Bancala Lintang turu kula badhe nyuwun pamit madal wasilan. Dinten sakmenika kula badhe tumuju wonten negari Lisanpura. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih. Bapa Penemban Guru Yaksa wonten timbalan anak Prabu. Apa ora mengko malah mung bakal gawe rusak kanan mraja negara ing Suwela Bumi. Jalaran nggone laku patrape Patih Singa Mulangjaya. Nuwun sewu. Patih Singa Mulangjaya nika kula arani kok nggih enten-enten mawon. Enek-enek wae. Malih macan kok mingsak kucing. Nika senes macan ning kula kinten ming micin sinuwun. Iya ora dadi ngopo Bapa Nemban
nanging ingkang baku sono trontong-trontong selengwa padang yen to panjenenganing sun bakale kelakon nggayo Dewi Wersini inggih kepareng matu kados pundi aja ditegakake Panembahan lakune Patih Singa Mulang Jaya kae tutna kanthi srana ngirit wadyabala segelar sepapan ombongna wadyabala sakmarawati nggawa prajurit sing kuat bala Jawa bala Buta patang pamancat sak panengkare pisan gajah gelar Singa Barong Raja Wesi Jaga Bela mbok menawa Singa Mulang Jaya kabentu sing awang-awang kesandunging rata gampang nggone ambilani menawi ngaten ingkang abdi nyuwun pamit madal wasilan iya Popo Remban Guru Yaksa ndak pasrahke babar wisan babagan kahanane si Patih Singa Mulang Jaya Popo Remban kaya wis ora ana dawuh maneh Popo Remban Guru Yaksa purna gati ning Mananggilan Arsa Sang Nata Prabu Turangga Yaksa kundur kedaton suluk saking dampar jana kinapen gambaran gading kadhiraken Sang Jaring Peremban Sedi manggo tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring prabot kawisan saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata lamun katon saking Mandrawa Sang Prabu Turangga Yaksa tansah munjuk pamuji syukur Oh